Thank you.
iso karo. Kurang ajar iki yo. Eh, masukin lah yo gelap. Iki wis papan atas. Senah. Kesusu. Kuwi to iki. Kesusu. Sing apa sapa? Riko. Loh. Ayo, saiki tak dulu nomane. Kita sambit. Ayo, tak dulu nomane. Kita sambut. Baci cek foto nih. Kembali. Ayo, Mbak Cantik, sama lu. Mbak Cantik? Mbak Cantik? Iya, Mbak Cantik. Thank you.